kadasakan jangira sumadaya sampun atobat malih tenana sawijikan tunasan kay ngarsa nirang dihamdulillah pada dapat sama kumpul sabunging wong kang ambegan artani kopilah uni muliakeun sadaya sawangan ingkang ngaduwe milik Syekh Abdul Qadiramu satune gilahun tobat ing ngarsani suwun jika datang kang warna wonten kang winowos malih hikayat kang ngeping sakawang saking Syekh Alit Purnaing Heti lan saking majid karyo sakone ulama maka ngucap seka sakalipun satune Baghdad ana aulia li nawi darana sampuraja wastabul fatajuraifin nalika lagi alunggu ing saduri mimbar pinarap dening sobat kumpulan sami alunggu ing andam sadaya dinuru ilmi